ayu to. Ubon aku jan. Bojomu ayu nek aku kaya ora ngerti kudune. Tak kandhane, Nduk. Ora sanesu. Aja nesu. Beh. Joget sing apik ta sing apik. Heeh. Masalah. Ora lho. Bojomu ki ndelok apa ta jane? Lakune sore gunung ya ning. Urung. Ngenteni Mas Jarwo. Hati-hati kan. Gangguan sinyal lur. Sing wedok sing nang dhuwur ngono. Sing apik. Lho. Kok malah dinyuke. Punten kula mboten ketingal. Tulan burimu lho. Masalah mati anake wong lho. Ora ucul iki piye iki lho. Jan wis. Siap. Kowe gatot to sono gatot to carane gatot lho. Lah anake wong kok seret ya mati iki piye? Nah, nganggo cara. Pasien. Tot. Sampure sing tengen digawa tengen, sing kiwa digawa kiwa. Matane sing tengen digawa tengen, sing kiwa digawa kiwa. Wah. Iya saya. Sapi le. Anda, ayo. Mas Jarwo, sapi. Keblak. Ngambung aja cah cilik.
nyambung Mas Imam sing omah. Nah, ngomong Mas Imam. Dok, Gatot mengrangkul ngono kuwi disawer. Iku Pak Aman iku Pak. Gatot mengrangkul ngono kuwi disawer, kowe apa ora? Wis angel. Tak kandani. Kok yo menikmati ngono lho, Pak. Gatot mau ngrangkul Mas Imam ki disawer. Awakmu lek go disawer rangkulan terus. Mas Imam ngono. Lek ora disawer rangkulan terus sampai disawer lah. Lek ora disawer aja ngalih. Alhamdulillah. Lah carane ngono. Carane ngono kuwi cara. Ya malah kemayo kemong gatelan. Ya nek sapa meneh, nek sapa meneh. Pasal dilangkai ana wong. Bocah ra ngerti. Anake wong kok langkai. Kula hari tawik walidaya. Was. Ora teko paling, Nduk. Heeh. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah kepada yayasan kesenian Jaranan Panji Samudra Desa Grajakan Purwoharjo dalam rangka tasyakuran rumah Bapak membuka lawan apotek pas peserta terapi kebuku Allah ora gendah. tubuh sadaqallahul adzim. Lah iki nyanyi wong maca ora godang. Anglerang lho. Tak Ayo Mas. Loh, sing dikurangi apa nih? Lo sampai motong tak susoni kowe. Lah, tenang, dek nginane tonggoku tak susoni isuke langsung kena shock rematik, tenang. Gara-gara susuku kadaluarsa. Itenane kowe. Ayo dah. Tapi tenang iki apane apotik enek obat sing manjur. Pentulinu. Iya. Heeh. Aja suwi-suwi. Masih manakal saiki sing tau mulai
mau ana pamau mundutane iki gedang krepek telo ning mburi ijik dawa. Lah iya si tongkas ya. Ayo. Yuk kanca ing dhisik gembira.